Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allifu rahimahullah ana fa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharaini amin. Wa min dzalika qauluhu sallallahu alaihi wasallam. Lan iku setengah saking terangane Kanjeng Nabi sing nganggo perumpamaan. Bikin perumpamaan-perumpamaan untuk memperjelas masalah. Kauluhu taidawwe Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam, masarul alimi alladhi yu'allimun nas al khaira wa yansa nafsahu kamathalis siraj yudhi'u lin nas wa yukhriku nafsah. Ini populer banget nanti angger-angger bangsa itu menganggap bikinannya dia. Wong Indonesia ya nganggep iku gaweane wong Indonesia. Pepatah Indonesia padahal iku saka dawuh Kanjeng Nabi. Masalul alimi utawi tepane wong alim allazi yuallimun nasal khair, sing mulang ya lazi annasa ing wong al khaira ing bagus, tapi wayansa lan lali sapa alim nafsau ing awak dhewe ne alim. Tepane iku kamasari sirat kaya tepaning pelita. Apa? Pelita iku apa cara jawane? Lampu. Lampu jebuk maknane lampu listrik. Lampu listrik maknane kahrobak bahasa Arab. Sirat iku lampu kaya teplok, uplek bangsane ngono. Lilin bisa disebut sirat. Yudhi'u madangi ya allazi alim anna linnasi marang manusa sirat iku mbok rujukno ning sirat ya padha ae wong iku tamsil kanggo al alim allazi yu'allimun nas tapi ansa nafsau. Yudhi'u madangi ya sirat linnasi marang manusa tapi wayukhriku lan ngobong ya sirat nafsau ing awak diwene sirat. Rawahu Tabarani wa dia an Jundub. Ya. Ini kan populer nih, Indonesia juga populer. Orang alim yang memberitahu kebaikan kepada orang lain tapi dirinya sendiri dilupakan. Dia tidak memperhatikan dirinya sendiri. Ngeritik aku, balik-balik ustad-ustad, kiai-kiai sing ngandani wong supaya apik, ini dhewe ora apik gitu. Iku dipadakno padha karo lampu teplok apa lampu sentir apa lilin itu. Ya madangi yang lain tapi dia sendiri terbakar. Jadi membakar. Tapi hadzal hadis mongko iku apa namanya tamsil perumpamaan yang disampaikan oleh Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam itu menjadi cetha bagi yang mendengar. Jadi eleke wong ngalim sing lali karo awake dhewe, hanya memperhatikan orang lain tapi dirinya dilupakan. Tapi hadzal hadis mongko iku yang dalam hadis iki tasbihul alimi utawi madhaake wong alim allazi ya'muru bil khair, sing ngongkon ya lazi alim bil khairi kawan kebagusan tapi wala ya'tamiru orang lakoni dhewe sapa allazi ngongkon wong apik tapi ndikne dhewe orang lakoni apik. Bayan faunas lan memberi manfaat sapa lazi alim annasa ing wong-wong tapi walayasa lan ora berusaha ya lazi alim linafi nafsihi kanggo
kemanfaatane awake lazi dhewe. Yang dipikirkan memberi manfaat kepada orang lain tapi dirinya ndak diurus. Diwarai sing apa-apa sing bisa memanfaat. Wong-wong do nglakoni ndikne dhewe ora ngakon. Iku dipadakno bisiraj. Jadi tasbihul alim alladzi ya'muru bil khair tapi wala ya'tamir yanfa'u annas wala yas'ali nafsihi dipadakno bisirat nyerupake wong alim mau bisirat kelawan lampu pelita alladzi yudiu sing madangi ya ladzi sirat tapi wa yukhriku lan ngobong. Dia membakar dirinya sendiri sambil menerangi orang lain. Wal makna utai maknane iku anna hadzal alima setubune iki wong alim iku yahruku nafsahu. Yahruku ta yuhriku. Nek yuhriku dari akhraqa. Nek yahruku dari kharaqa. Maknane meh padha. Ngobong nafsau ing awak dhewe ne alim binaril akhirati kelawan geni akhirat, geni akhirat ya neraka. Ini ngandani wong tapi awake dhewe ora nglakoni piye. Fasalahu ghairihi mongko utawi patute liyane alim fi halakihi ing dalem rusake hadzal alim. Dalam alim ini bagusake wong dengan cara merusak dirinya sendiri karena dalili wong dene dhewe ora nglaksanakan. Hadza ilam yad'u ngene mau nek ora ngajak sapa hadzal alim ila talabid dunya maring golek dunya. Dikne ngandani apik karo wong tapi dikne dhewe gak nglakoni. Titik iku ndekne padha karo lampu sing madangi wong akeh ndekne dhewe terbakar. Iki nek ndekne ora ngejak golek donya. Nek golek donya mbok piye, nek golek donya berat meneh iki. Wa illa iku wa in yatu wong ning mau ngarepe ilam yat. Nek ndekne ora ngajak golek donya. Dan ini ambekan ngajak ape, ini gak ngelakoni, terus ngajak golek dunia. Ya, wa illa ya fahuwa kan nar. Ora kaya misbah, ora kaya sirat, tapi kan nar. Nek ini ngajak ape, ini dhewe ora ngelakoni, iku kaya lampu pelita ngono ae. Jadi uang untuk padangnya, ini kobong. Tapi nek embek ngajak golek dunya iki ora lampu, ora pelita. Tapi apa? Bahwa kan nar kaya geni. Al mukhriqati kang ngobong alati takulu sing melalap ya lati nafsa ing awak dhewe ne nar. Wa ghairaha lan liyanin. Iki sing diobong segala macam. Kanar. Nek ngantek ndikne ajak-ajak apik ora nglakoni atik ngajak golek dunya barang. Iku ora trimo kaya lampu, wis kaya geni bulat-bulat sing kobong ora awake dhewe. Wong pirang-pirang malah kobong kabeh. Dadi intine fal ulama usalasa. Kanjeng Nabi nerangno ulama ada tiga macam ini dengan cara tamsil memberikan perumpamaan lampu. Ada tiga ulama itu. Imamungkidun nafsau utawa mbok waca imamungkidun nafsihi. Jadi nek kowe ngerti nahwu maca apa-apa iku kepenak, gak ana salah e. Mbok waca mungkidun nafsi yo gak salah, mbok waca mungkidun nafsau yo gak salah, anggere kowe ra dunungane. Nek kowe ra dunungane yo keliru, mesti kelirune. Hah?
Ono kalane ulama itu ada tiga. Yang ada kalane ulama sing mungkidun nafsi. Nek nafsi mbok waca jer ya jembok tas jembok tanbini mungkidun niku mungkidun nafsi. Mudhof ilaih. Wong sing menyelamatkan dirinya sendiri. Utawa mbok waca mungkidun wong sing nyelametake nafsahu ing awak dhewe ne mungkin. Ana telu, sing siji ku mungkidun nafsahu utawa mungkidun nafsihi wa ghairihi. Nek mbok waca mungkidun nafsihi mudhof ilaih atafi ya wa ghairihi. Mungkidun nafsihi wa ghairihi. Sing nyelametno awake dhewe lan liyane awake dhewe. Nek mbok waca mungkidun nafsahu wa ghairahu. Bagaimana membacamu ketahuan kamu ngerti nahwu taura. Wa huwa utai sing mungkit nafsi. Jadi menyelamatkan dirinya sendiri dan menyelamatkan orang lain. Ini ulama yang satu. Top iki. Okay. Ini orang mau nerima nyelamat nawa edwi tapi nyelamat nawang liyong. Ini ulama nomor satu. Wa huwa utawi mungkit nafsahu iki ar-rahib ilallah. Wong sing demen ilallahi marang Gusti Allah ani dunya ngedohi dunya zahiran wa batinan secara lahiriah dan secara batin. Ana sing secara lahiriah itu moh dunya tapi batine wah megambek kok ana sing ngi dhuwit. Mulane ning kene disebut zahiran batinan. Ulama yang nomor satu itu zahiran batinan. Secara lahir juga enggak buta, secara batin juga enggak buta. Ini yang disebut ar-rahib ilallah. Dia pokoknya itu Gusti Allah yang penting itu. Rahib ilallah menolak dunia zahiran wa batin. Iki sing nomor siji mungkit nafsa wa ghairahu. Orang alim yang seperti ini ada alim yang menyelamatkan dirinya dan menyelamatkan orang lain. Wa imamu liku nafsihi wa ghairi. Tergantung kowe mau maca apa. Nek mau mbok waca mungkidu nafsihi, saiki ya mbok waca muhliku nafsihi. Nek mau mbok waca mungkidun nafsahu, saiki ya muhlikun nafsahu. Kowe barang dia harus maca asale asal bener. Ana juga sing ngalim tapi ngerusak awake. Tapi wa mungkidun ghairahu utawa muhliku nafsihi utawa mungkidu ghairihi. Ndik ning ngerusak awake tapi nyelametno liyane. Siapa itu? Wa huwa utawi muhliku nafsihi wa mungkid ghairihi iku man da'a ilal akhirah. Wong sing ngajak-ajak ninggune akhirat, wong diajak ngibadah, diajak apik, diajak selawat, diajak silaturahmi, diajak segala macam. Sekaligus barofadu dunya lan menolak ya manda'a ad-dunya ing dunya zahiran secara lahir. Tapi walam ya'mal bi ilmihi lan orang lakoni ya man bi ilmi kelawan ilmune man bil batinan secara batin ajak-ajak ning akhirat ketok endine yo gak gelem dunya tapi ning ngene hamek-hamek dunya dene iki ngrusak awake dhewe tapi nyelametno wong liya wong ajakane apik kok ajakane apik wong-wong do ngetut najakane endine dhewe malah ora memperhatikan keapiane dhewe. Ya dene ya ketoke ya moh dunya barang, tapi zahiran tok. Batine noka. Wa hadza utawi iki ku wa'idun. Merupakan ancaman ya, ancaman. Limang kana tumrape wong kana kang ana lahu kedue man apa zikrun
zikir au alqasam au ta nibaake asma ing pengrungon wa huwa syahid. Ya rungokno iki maksude ngono. Iki merupakan ancaman to. Kowe nek kowe ajene duwe pikiran gelem eling, iso gelem ngrungokno. Di nek ana wong ajak-ajak apik tapi ndekne dhewe senajan ketoke nolak dunia tapi secara zahiran tok batine ora. Wa kana ulama ushabati. Lan ana iki sing dadi idealismenya ulama itu kan ya ulama sahabat ya. Wa kana ulama ushabati. Lan ana sapa wong alim-alime sahabat. Sahabat itu juga ada yang awam, ada yang alim. Ada sing ora pati alim tapi ya ngerti. Tapi ana sing alim. Ya kaya apa Ulafa'ur Rasyidin, kaya Ibnu Umar, Ibnu Abbas, Ibnu Abnil, itu Ibnu Mas'ud, ngalim-ngalim. Ono sapa ulama ushabah iku fi ghayatin minal wajal. Itu termasuk fi ghayatin ing dalem katok-katoke minal wajali sanging isin wal khaufilan wedi. Nah, ulama guring-guring iki ora pati isinan, ora pati wedinan, ora pati wedi karo Gusti Allah, ora isinan karo wong. Mbiyen ulama sahabat itu wah luar biasa isinane. Wong contone Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orang yang paling isinan wajar. Isin terutama ning gone Gusti Allah taala. Wal khauf lan wedi, ya wedi Gusti Allah taala. Bali dalika krono ara iki ulama ushabah itu nemen tuk e wajal lan khauf. Kala dawuh sapa Aisyah tu Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha lifatan maring seorang pemuda ikhtalafa ilaiha sing bola-bali ta wirawiri gawene rono sowan ning gone Siti Aisyah. Wirawiri gawene ikhtalafa itu bolak-balik sowan ilaiha marang Siti Aisyah yas'aluha nyuwun pirsa bertanya-tanya iya fatan ha ing Siti Aisyah wa tuhadithuhu landawi sapa Siti Aisyah ing fatan faja'aha mongkon sowan nyowani sapa fatan ha ing Siti Aisyah zata yaumin ing dalem suwijining dina faqalat mongko dawuh sapa Sayyidatina Aisyah Aisyain ayyasyain amilta ing apa suwiji-wiji amilta gawe sira apa yang sudah kamu lakukan qala matur sapa fatan mah wah dereng wonten kala dawuh sapa Sayyidatina Aisyah fama tastaksiru min hujajillahi alaina wa alaika monggo ing apa tastaksiru ngekeh-ngekehno sira min hujajillah saking hujah-hujah Gusti Allah alaina ing atase kita wa alaika lan ing atase sira aku ngaji ana ya ning mbek aku Lek dalil-dalil Gusti Allah iki ku mok dadi alasane Gusti Allah nyiksa awake dhewe tok iku. Ngaji ya gak mbok ngamalno. Aya saein amil ta itu kowe duwe ilmu semenake iki mok ngaji mbek aku bolak-balik. Iku sing mbok ngamalno apa? Lah kowe kok malah mah. Wah, nek niku nggih dereng ngono karo lho iku piye? Kowe iki berarti ngekeh-ngekeh kojae Gusti Allah untuk alaina wa alaika. Payah iki. Aku wis bolak-balik kandha nek wong Arab iku muni ala itu hanya
penderita itu kita. Nek la itu saksi ku Allah itu saksi yang memberatkan. Saksi lahu itu saksi yang meringankan. Iki Allah alaina wa alaika. Mergo sing ngaji ku berdua. Fata ini njaluk ngaji mbek Siti Aisyah bolak-balik. Tapi gak diamalno. Iku berat itu. Jadi Gusti Allah punya hujah apa nyiksa kita seorang ini. Lho kok nyiksa? Lah ngerti orang amalno. Ya. Ayo. Iki pentinge ulama-ulama sahabat biyen muan nemen itu. Wedine wek Gusti Allah itu. Jadi ora ono ngerti kok gak dilakoni ora. Hati-hati banget. Uisin, ngerti kok ora dilakoni. Wa qala Isa alaihi salatu wassalam lil hawariyin. Ngendika sapa Nabi Isa alaihi salatu wassalam lil hawariyin marang hawari. Hawari itu nek cara Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam istilahnya sahabat. Nabi Isa istilahnya hawari. Pendukung-pendukungnya Nabi Isa itu terbatas, hanya yang dukung Nabi Isa saja yang disebut khawariyin, liyane Bani Israel musoyin. Nabi Isa ngendika lil khawariyin, tak malu nalid dunya wa antum turzakuna fiha bighairil amal, wala ta'maluna lil akhirati wa antum la turzakuna fiha illa bi amalin. Ngamal sira kabeh lid dunya kanggo dunya nembut gawe golek duit, wa antum halutai sira kabeh ku turzakuna diparingi rezeki kabeh fiha ing dalem dunya bi ghairil amali kelawan tanpa ngamal. Wa tak malu nalan orang ngamal sira kabeh lil akhirati kanggo akhirat, wa antum mutai sira kabeh iku la turzakuna fiha ora diparingi rezeki sira kabeh fiha ing dalam akhirat illa bi amalin kejaba kelawan ngamal. Wae iku apik buku dalil pidato ya. Masyaallah, ini kata-kata indah sekali dawuh Nabi Isa. Kowe iku ora ngamal kanggo dunya iki. Rasa nyambut gawe iku iso diparingi rezeki mek Gusti Allah iku. Buktine apa pengangguran iku ya iso urip ngono. Pengangguran pirang-pirang ndak urip kabeh. Eh, kowe iku ora pengangguran. Jute ya urip mangan terus mangan kadang-kadang ping telu. Pemeneh nek ana kajatan sampe mbok kok. Itu tanpa apa jenis amal belas tapi untuk rezeki bighairi amal. Kowe iku iso diparingi rezeki Gusti Allah tanpa ngamal. Lha to kowe to ngamal kok ngantek ngono sregepmu kowe iku apa? Gusti Allah maringi rezeki wong sing gak ngamal ya direkai rezeki. Lha kowe kok terus betul-betul sikil mbok sirah-sirah mbok sikil kuwi lha apa? Sementara kowe ngerti sendiri. Kowe gak tau ngamal kanggo akhirat ta. Kowe nek kepengin akhirat ora ngamal wis gak entuk ngono ae. Wis gak entuk. Lan ing dunya untuk dunya kowe ora ngamal ya entuk. Tapi nek akhirat kudu ngamal. Lah kowe kok gak ngamal? Ya gak entuk tenang. Ya. Wa antum la turzakuna fiha illa bi amalin. Jadi kudungan, nek akhirat kowe kudu ngamal, malah gak ngamal. Ini kayak dawe Ibnu Athaillah kan, kowe iku sing dijamin Gusti Allah malah mbok tututi, mbok kejar-kejar. Sing dituntut Gusti Allah ora mbok lakoni, piye karepmu iki? Mikir kok kualik-kualik. Ya mestine sing dijamin ya tenang aja wong dijamin. Sing dituntut ini aja dilakoni sikil digusilah-silah digusikil itu kanggo sing dituntut ora kak sing wis jamin. Jajal aku ora lapo-lapo, aku tetep mangan kowe.
Wa qala ya ulama asu bila amalin. Nah, ngendika Nabi Isa itu, ya ulama asu. Kiai-kiai elek, ulama usu, ulama-ulama elek. Bila amalin tanpa ngamal. Ja'altum dadekna sira kabeh adunya ing dunya ala ru'usikum. Ingatane sirah-sirah kabeh. Wal akhirata lan dadekna akhirat tahta aqdamikum ana ing isore sikil-sikil kabeh. Sing ning gone sirahmu iku malah dunya, ning akhirat malah ning kene. Ora mbok perhatekno. Di bawah kakimu. Kaulukum sifa wa amalukum da. Omonganmu wae iso nggo nyuwuk wong kowe. Sipa iso nambani. Tapi amalukum dak, loro kabeh kowe. Bar mbok suwuk mari ngamalmu penyakit. Wa amalukum saya amaliro iku daun penyakit. Kasajarati dilfa. Difla ya. Kaya wit dilfa. Dilfa itu nek cara kene bunga mentega itu. Warnane bagus. Sing merah semu putih itu bunga mentega. Tuk jibu, wah, dadekno ngajib, nyenengake, menarik. Ya sajaratu dilfa maning wong ro'aha kang ningali. Ya man ha'ing sajaratu dilfa. Orang lihat adifla, lihat bunga mentega ini, muas mesti tertarik, indah sekali. Jadi merahnya tidak terlalu merah, agak jambon-jambon, terus ada gradasinya keputihin. Apik banget. Kau nak kepen royo, buka Google dan tuliskan difla atau bunga mentega muncul itu indah rupanya, tapi beracun. Batak tululan mateni yo sajar atau difla man ing wong akala kang mangan yo man ing sajarah bentuknya indah sekali, tetapi nek mbok mangan mateni kuwe karena dia beracun. Itu bunga apa namanya? Mentega itu. Lama suk jadi bikin orang tertarik, tapi aja ngantek. Mbok pangan dikne mateni. Wa min dzalika fi hadzal makna lan iku setengah saking penjelasane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang menggunakan perumpamaan-perumpamaan untuk lebih jelas fi hadzal makna ing dalam iki pengertian utawi kauluhu dawuhe Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam masalul ladzi ya ta'allamul ilma thumma la yukhaddithu bihi kama salil ladzi yaknizul kanza fala yunfiku minhu. Masalul ladzi utai tepaning wong ya ta'allamul ilma sing mempelajari bibinau iya ladzi al ilma ing ilmu summa la yuhadditsu bihi monggo keri-keri ora ngandani sapa wong bihi kanthi ilmune itu nek duwe ilmu tentang akhirat tapi ora tahu dienggo ngajak wong ning akhirat ora tahu. Ilmu pak, duit ilmu sing
ape-ape ora tau dikandakno. Iku kamasali lazi yakni zulkansa. Contone tepane kaya dene wong sing nimbun, sing apa? Nyimpen alkanza ing simpenan. Tapi falayum fikuminhu, tapi orang infakno sapa wong. Duit pirang-pirang diadai peten terus, mantek peten iku wobek. Ora tahu di napakah neblas, ora tahu infak sama sekali. Iku padha wae karo wong duwe ngelmu, ngelmu pirang-pirang tapi ora tahu diajarno wong, ora tahu dimanfaatno nganggo wong liya. Itu sama saja dengan jadi ya percuma. Lah bondo semunake mbok apa? Payang pangan rayap. Wong bondo itu untuk dimanfaatkan. Orang mbok manfaatno dhewe, terus orang mbok manfaatno kanggo wong liya. Ya nganggur bloko-bloko. Padha ilmu juga gitu, penting ilmu. Oh, irang-irang. Ande siram bodi kakek ilmu. Tapi ora tau diwehno wong, ora tau dianu. Percuma. Wa min dzalika fi hadzal makna, aniku setengah saking dawuh-dawuh Kanjeng Nabi sing nganggo perumpamaan fi hadzal makna ing dalem iki pengertian, masih dalam pengertian itu tadi, orang yang mempunyai ilmu tapi tidak diamalkan, punya ilmu tidak diajarkan, ya. Kauluhu ta'i dawuh Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam, masalul ladzi yu'allimun nasal khaira wa yansa nafsahu. Tepaning wong iki dawuh Kanjeng Nabi kabeh sing menggunakan tamtsil, perumpamaan-perumpamaan sehingga yang mendengar menjadi sangat jelas. Tepaning wong sing mulang yunas al khaira ing kebagusan, tapi wayan salan nglalekake sapa ladzi nafsahu ing awak dhewe ne ladzi iku masalul fatilah, kaya dene uplek lah, uplek ya lentera tudiu madangi ya fatilah linasi kanggo wong-wong watukhriku nafsaha lan ngobong ya fatilah nafsaha ing awak dhewe fatilah. Ampuh itu kah? Dia membakar di kirinya juga, meskipun memberi padang kepada orang lain. Rawahu Tabrani an Abi Barza. Wa hadza masalun darabahul Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Iki merupakan perumpamaan darabahu sing gawe ing masal ing hadza sapa al-Mustafa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam, kang pinilih sallallahu alaihi wasallam. Sebagai perumpamaan liman kanggo wong lam ya'mal bi ilmihi, sing ora ngamalno ya man bi ilmi kelawan ngilmune man. Wa filan ing dalam hadis iki wa'idun syadid, merupakan ancaman sing banget. Wong cuma golek ngilmu tok tapi gak mbok manfaatno, ora terutama gak kamu manfaatkan untuk orang lain, iku padha karo ngobong awak dhewe. Nek dimaknani ngobong awak dhewe terus menderita ngono gak apa. Nek ngobong awake dhewe terus dimaknani neraka, ya ciloko, berat, ancaman sadid ini. Qala Abu Darda, ngendika sapa sahabat Abu Darda radhiyallahu anhu, wailun liman la ya'lam marrah wa wailun liman alima wa lam ya'mal alfa marrah. Cilaka mencit liman tumaping wong la ya'lam, sing ora ngerti sapa man, cilakane marrotan ambal sepisan. Tapi wa wailun lan cilaka liman tumaping wong alima kang ngerti ya man, walam yakmal lan ora ngamal,
cilokone alfa marrotin 1000 kali. Jadi intine iku wong nek gak duwe ilmu kok salah dihukum siji. Wong duwe ilmu kok salah iku 1000 kali. Kowe ngerti nek misoi wong tuwa iku Allah. Tapi kowe gak ngerti dalile bareng-bareng gak ngerti ilmune gak ngerti lah. Mangsaku ya biasa-biasa ae wong tuwa ya. Mbek wong wong enom padha wae. Wong tuwaku dhewe ya padha wae padha wonge. Rumangsane ngono. Kok bisa iku mok siji tok. Tapi nek wis kowe wis maca, heh. Ndak boleh ngomong bala takul lahuma ufin barang iku wis mung dalile Quran barang. Kakwe kok iseh misah. Itu alfu marrah. 1000 kali itu. Nek orang ngerti mok sepisan. Kuwi nek ngerti iseh ngakoni alfa marrah. Wa qala Tusturi. Dawuh sapa Imam Tusturi. Orang sufi terkenal ini. Dawuh annasu kulluhum sukara. Wong iku manusa iku kulum sekabehane nas iku sukara mendem kabeh mabuk kabeh ilal ulama kejaba wong-wong sing alim wong mendem kabeh kejaba ulama wal ulama utawi ulama kiai-kiai kulum sekabehane iku khayar bingung kabeh ilaman amila bi ilmihi kejaba wong sing amalno bi ilmi klan ngilmune mong bayangno saiki ning gone masyarakat ora ana kiai mendem kabeh masyarakat mendem kabeh kan ana kiyaine tapi kiyaine bingung dhewe kan masyarakat apa kok niku lha kok bingung kabeh mergo duwe ilmu tapi gak diamalno. Kowe nek kepengin roh masyarakat sekarang ya itu. Hah? Kok do gak bingung kabeh piye? Wah, nek anu kok urip kok ngene ya. Salahmu dhewe. Duwe kiai ora ngamalno ilmune. Wes bingungi dhewe. Lah kowe pengen piye? Duwe kiai bingung ngopo gak duwe kiai blas. Kan minimalis ya timbangane. Timbangane mabuk kabeh. Nek mboten nonton kiai mabuk kabeh. Ya alo enggak ada tapi kiai bingung iki. Iki Imam Tusturi. Ono ae ngendika ngene. Wa qala la dawu sapa Imam Tusturi. Ad-dunya jahlun wa batilun illal ilm. Dunia iki kebodohan, wa batilun dan kesalahan. Batil itu kosok wang sulih hak. Kan nek hak maknani kebenaran, batil ya kesalahan. Illal ilm kejaba ilmu. Dunia iki bodoh, batil kecuali ilmu. Wal ilmu itu hujjatun alaih illal maf'ula bihi. Ilmu itu merupakan hujjah alaih ing atase ilmu sendiri illal ma'mula bi kejaba sing dingamalake apa bihi al. Wong wong iki sufi ya, terus sufi besar ya. Jadi intine kehidupan sing disampaikan itu dunia kebodohan dan kesalahan kecuali ilmu. Ilmu itu menjadi hujjah alai ilal ma'mul. Nek gak diamalno wis bar. Wal amalu sedangkan amal itu sendiri itu haba. Haba muspro, haba itu bagaikan debu bertebaran itu. Habaan mansura debu. Tidak ada artinya illa bil ikhlas illa bi ikhlasin kejaba kanthi ikhlas
ngilmu tanpa ngamal ya salah, ngamal tanpa ikhlas ya salah. Kowe monggo ilmu dhuwur iki. Wal ikhlas, sementara ikhlas itu sendiri ala khatarin azim. Ing atase bahaya sing besar. Hatta utama sehingga di akhir apa bihi ikhlas. Utama amal bihi kelawan ikhlas. Ya, repot ya. Ngilmu, kowe duwe ngilmu tok ora ana ngamale wis bahaya. Kowe duwe ilmu mbok ngamalno tapi ora ikhlas. Ya masalah juga. Sementara ikhlasnya sendiri itu juga isih nguatiri, nguatiri piye? Ora iso terus. Kadang-kadang ikhlas, kadang-kadang ora. Jadi repot. Nah, kowe nek kepengin urip apik tenanan yo ngene iku. Nduwe ilmu ngamalno dengan ikhlas terus-terusan. Aja ikhlas dilok terus ngguri-nguri dilewer. Imam Tusturi. Waqala al-Junaid. Ini Sayyidut Taifah. Sufi-sufi itu pemimpinnya Al-Junaid ini. Baka Al-Junaid, Al-Junaid Al-Baghdadi. Mata aratta antu syarrafa bil ilmi wa takuna min ahlihi wa tantasibalahu qabla iqtahi haqqahu. Uhtu jiba angka nuruhu. Mata arota kapan karep siro antu syarofa yang to dimulyakno siro bil ilmi, dihormati bil ilmi kelawan ngilmu. Wataku nalan ono siro min ahli, termasuk ahlu ilmu, kamu dicatat sebagai ahlu ilmi. Watantasiba lahu qabla iqtaihi haqqah. Lan kowe wis dinisbatno, wis diundang kiai. Lahu marang ilmu, padahal qabla iqtai haqqahu, sakdurunge menehi ilmu, haqqahu ing hake ilmu. Hake ilmu apa? Diamalno. Hake ilmu itu diamalno. Orang diamalno kowe wis diundang kiai. Oh tujiba angka mongkok tertutup angka saing siropo nuruhu cahayane ngilmu. Kowe nek kepengin dihormati karena kamu punya ilmu, dan kamu dipandang sebagai ahli ilmi, ahlul ilmi. Tapi kamu belum memberikan haknya ilmu, yaitu diamalkan. Kamu tidak akan mendapatkan cahayanya ilmu itu. Wa kana 'alaika lalaka. Oh, bahaya. Ono ilmu iku sing laka, ono sing alaika. Payah naudzubillah iku sing alaika. Wa kana lan ono apa ilmu, ono iku alaika merugikan kamu. La laka ora menguntungkan kamu. Ya. Ini kowe kepengin terhormat dengan ilmu, ora mok golek ilmu tok. Kowe kepengin dianggap sebagai ahlul ilmi, ora mok butuh ngaji tok, butuh belajar tok supaya kowe ngumpulno ilmu pirang-pirang. Sebelum kamu bisa memberikan haknya ilmu. Apa haknya ilmu? Diamalkan. Kowe duwe ilmu pirang-pirang gak mbok amalno, itu cahaya ilmu tidak akan kelihatan dari kamu. Memang samu ilmu itu selalu menguntungkan, tidak bisa merugikan. Yaitu kalau ilmu tidak kamu berikan haknya sebagai ilmu. Ilmu engko gagah-gagahan ben diundang kiai. Hak ilmu itu diamalkan. Waqat wafaqani Allah, lan teman-teman nulungi ingsun sapa Allah taala, disukseskan saya. Wafaqani Allah itu disukseskan. Wallahu waliyut taufik, Gusti Allah itu yang mensukseskan. Wallahul muwafiq, Gusti Allah itu yang mensukseskan.
Kat wafakoni Allah dan teman-teman nulungi ingsun nyuksesake ingsun sapa Allah taala li kitabati risalatin khosah anggo nulis risalah sing khusus spesial an usuli tarbiyah saking dasar-dasare pendidikan fil ahdil awali ing dalam masa pertama isih cilik wa kaifiyati manhaji lan kepriye dan caranya kiyate metodene Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam fit ta'lim ing dalam mulang wastikhlasi nadhariyat tarbawiyah lan mengambil intisarinya teori-teori tarbawiyah sing bangsa pendidikan teori-teori pendidikan nadhariyah itu teori wa ususi manhajiyah minal hadis dasar-dasar metode minal hadisin nabawi saking hadis sing bangsa nabi artinya hadisnya Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam as-sarifi sing mulya lah karena sing nutur sapa ingsun huna ana ing kene nutur khalasataha ing intisarine risalah mau ana risalah itu ini nek kowe goleki ana risalah itu sing tentang dasar-dasar pendidikan dan pengajaran sebagian itu intisarinya dimuat di sini wallahu waliyyu taufik ngoneng kene iki apa sing selanjutnya ini nanti cuplikan dari risalahe beliau yang tentang dasar-dasar pendidikan dan pengajaran. Wallahu waliyyu taufik tai Gusti Allah itu yang menangani pertolongan agar sukses. Waliyyu taufik iku ngono. Wallahu wa akeh sing wallahu waliyyu taufik amin wallahu taufik wallahu taufik wal hidayah wa Allahul muwaffiq ila aqwamit thariq maknane sukses itu ditulungi Gusti Allah itu artinya sukses karena yang mensukseskan hanya Allah taala kamalu syariatihi sallallahu alaihi wasallam wallahu a'lam.